Jam mana? Lagi. Enak dono. Ndi? Enak dono. Main ketak nang kono kek. Tuh ketak. Lek Wira ra krungu lek Nikna nyanyi Nikna. Desa kayak nyanyi, kan nyanyi. Yo. Iki wedile ngantek ya maksudnya. Wedile ngantek lho sikile. Tuh wedi ta. Lho sing nyanyi malah Ayis. Kayak nyanyi udah. Siapa? Nyanyi Desa. Tuh, 2. 1, 2, 3 ana maksudane. Saya diabani kan Desa. 1, 2, 3 no. Nyanyi apa udah? Kayak nyanyi. Bisa nyanyi, Desa nyanyi apa isane? Aku langsung nyanyi. Dena wae sing nyanyi. Dena, bisa nyanyi anak? Oh, Aisa. Ayo do nyanyi, Yus. Mau lu ora krungu ta? Nyanyi nek. Mau ngopo? Aku anak paut wae, Ki. Aku anak paut, Ki. Nyanyi aku anak paut wae. Goblok. Nah, aku nyanyi, nah. Jadi nak apa sih nyanyi, nah? Oh iya. Cicik nak gitar. Enak gitar kan? Orang gitar enak. Arnya kali ki. Lah, dina ra ketak ning kono, Pak. Dina ra ning kono ya ra ketak. Kayak anak paut wae, Desta. Oh, lah gitarnya agak didandani. Gitarnya agak dipasang kabel. Mas gitar, Mas Ayes malah kemana itu? Ora, ngepit. Lagi dong gitar, mau kesuwan sing nyanyi? Mas Ayes dodol apa? Kesel kae.
Yo main le, Ayes kesel kok ya. Ya dramben wae. Heeh. Balonku salah le. Ya balani wae anak paut balani. Balon anak paut mah. Tại sao lại dhewe mending ku anak paut neh wae. Aku anak paut neh wae dah. Hut desa. Oke. Ultraman ya apa-apa. Shinchan sana Shinchan. Doraemon. Aku ingin begini salah. Ora iso, lah isane apa? SpongeBob. Oh, dene iso. Balonku iso enak. Ayes nyanyi apa le? Ayes nyanyi kuwi. Apa ya? Yang ditelok kayak apa to Thomas? Oh, malah dolanan banyu kocis. Ayah nyanyi Thomas yes kayaknya. Mau? Ora. Lah bingung kuwi nyanyi apa ta? Ora iso nyanyi liyane. Ultraman itu anak le, Thomas ya itu le. Oke. Thomas, ya oke. Tapi ada nyanyi. Anak yang sisi sibuk. Ayo nyanyi Thomas ah. Hele.
Oh ya Dena. Ya kayak nyanyi nak. Nyanyi nak. Wah. Ya pasti. Yes, le ngono piye? Piye le? Durung. Oh, Dena aku trampen. Dung kayak nak, trampen nak.